Para diyuswa ingkang binerkahan dening Gusti, sugeng pepanggihan malih wonten ing pangibadah adiyuswa saben dinten Jumat. Sumangga sesarengan kita miwiti kempalan kita srana ngrepekaken Kidung Pasamuan Jawi 321 kulawarga kang rahayu. Sasampunipun kita ngrepekaken keluarga kang rahayu lan sumangga kita nampeni votum lan salam. Kita pitados pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun. Siramat saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Para diyuswa, sumangga pepagian kita ing saben dinten Jumat gegayutan kalian pangibadah adiyuswa kita lampahi lan saderengipun ugi kita sowan dhateng Gusti lan kita ndedonga. Matur nuwun dhumateng Gusti awit paduka ingkang sampun makarya ing gesang kawula katitik paduka sampun ngempalaken kawula senadyan lumantar online punika. Paduka ingkang ugi badhe ngendika dhateng kawula, monggo Gusti, Roh Suci makarya ing gesang kawula matemah sabda ingkang badhe kawula tampi menika boten namung sadermi kawula pirengaken, ananging badhe kawula cakaken ing gesang kawula. Wonten asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Para diyuswa ingkang binerkahan dening Gusti, menggah jejer ingkang kita rembak, wantun nyuwun, wantun caos syukur. Kapendhet saking kalih para raja gangsal, ayat 9 lan 11 mekaten. Sang Senopati Naaman nuli rawuh ing daleme Nabi Elisa dalah titiane kreta sakjarane lan kendel ing sangareping lawang. Nabi Elisa tumuli utusan wong kadhawuhan matur marang panjenengane. Panjenengan dalem kaaturan siram kaping 7 wonten ing Benawi Yarden. Temah sarira dalem badhe pulih sarta panjenengan dalem
badhe dados resik. Para sedherek ingkang binerkahan dening Gusti, menawi kita menika ningali gesang kita, tentu gesang kita menika kathah sanget berkahipun Gusti. Emut kita menika saged tangi, saged ngasuh, saged tilem, saged lelados, saged dahar, saged ngombe, nindakaken pandamelan lan kempalan lan sak piturutipun. Kula pitados sedaya menika berkahipun Gusti. Awit kita pitados gesang kita punika berkahipun Gusti. Punika penting. Awit menawi kita menika ngakeni gesang kita menika berkahipun Gusti, ateges Gusti menika tansah nganti kita. Lan ugi kita emut ingkang naminipun berkah mboten ateges kedah ngiram-ngiramaken. Ananging perkawis ingkang prasaja, perkawis ingkang limrah ing padintenan menika ugi berkahipun Gusti. Cobi panjenengan penggalih kados pundi kawontenanipun sederek-sederek kita ingkang wonten ing griya sakit. Wonten ugi ingkang ambekan kedah ngginakaken selang. Kamangka kita menika ambekan inggih ambekan prasaja ingkang kita tindakaken. Kula pitados sedaya menika berkahipun Gusti. Mekaten ugi cariyos kita wonten ing dinten menika gegayutan kalian Senopati Naaman. Piyambakipun menika senopati saking negari ageng inggih menika negari Aram. Piyambakipun nandhang sakit kusta. Piyambakipun menika kepingin nampeni kesarasan. Panjenengan saged membayangkan para sederek, senopati ingkang kawentar Naaman kok ya lara buduken, lara kusta. Milanipun limrah menawi Naaman menika kepingin pikantuk petahing kesarasan lan piyambakipun lajeng sowan dhateng Nabi Elisa. Nyuwun kanthi adreng kaangkah Gusti enggal maringi wetahing kesarasan. Dening Elisa lumantar abdinipun sang senopati negari ageng menika kadhawuhan namung siram srulup wonten ing lepen Yarden. Tentu perkawis ingkang mekaten menika perkawis ingkang aneh kangginipun Naaman. Kepinginipun Naaman menika pepanggihan kalian Nabi Elisa. Nabi Elisa lajeng ndongaaken maringi pertombo lajeng saras. Ananging cariyos boten mekaten. Nabi Elisa ngersakaken amrih Naaman menika purun siram slulup kaping 7 wonten ing lepen Yarden. Lajeng menapa ingkang kelampahan? Karana piyambakipun menika kepingin nampi kesarasan, piyambakipun menika pitados matemah Naaman menika lajeng slulup kaping 7 lan piyambakipun menika nampeni wetahing kesarasan. Lajeng menapa ingkang dipun tindakaken dening Naaman nalika piyambakipun nampeni kesarasan? Naaman lajeng ngakeni menawi Gusti Allahipun bangsa Israel menika Gusti Allah ingkang gadhahi kekiyatan linuwih
Milanipun Naaman menika lajeng caos syukur. Matur nuwun dumateng Gusti ingkang nyarasaken piyambakipun. Kamangka ingkang naipun Naaman tentu nggadahi paugeman tinamtu benten kalian paugemanipun bangsa Israel. Ananging karana piyambakipun menika sampun nyuwun pitulungan lan piyambakipun menika sampun nampi pitulungan, piyambakipun menika lajeng caos syukur. Para sedherek ingkang binerkahan dening Gusti, caos syukur menika perkawis ingkang aji. King menapa caos syukur menika perkawis ingkang aji? Awit nalika tiyang menika caos syukur, piyambakipun menika sepisan ngakeni bilih sedaya menika saking Gusti. Naaman pitados lan ngakeni bilih bagas kesarasanipun saking Gusti lumantar abdinipun inggih menika Nabi Elisa. Kaping kalih ginanipun caos syukur nggih menika emut bilih gesang kita menika gumantung kalian Gusti. Naaman budidaya, Naaman nindakaken menapa kemawon, sedaya menika kepingin kita kaemutaken bilih lampahing gesang kita menika gumantung kalian Gusti. Dados nalika kita menika caos syukur sepisan kita menika ngakeni sedaya menika saking Gusti. Lan kaping kalih kita kaemutaken sedaya gesanging manungsa gumantung kalian Gusti. Lan kaping tiganipun bilih kita menika kedah dados talanging berkah. Tiyang ingkang caos syukur piyambakipun ugi ngakeni menawi gesangipun menika kedah dados talanging berkah kagem sinten kemawon. Perkawis ingkang kaping sekawan inggih menika lumantar caos syukur badhe wonten ewah-ewahan ingkang ageng. Suwanipun kita menika winates nalika kita syukuri dados perkawis ingkang boten winates kados dene Naaman. Piyambakipun suwanipun menika boten pitados yen kon adus kali ana ing Aram kuwi luwih apik tinimbang kali-kaline wong Israel. Ananging karana piyambakipun pitados dhateng Gustining bangsa Israel, milanipun Naaman menika lajeng nindakaken menapa dawuhipun Nabi Elisa. Milanipun sumangga para adhisa ing satengahing caos syukur kita, ing satengahing gesang kita menika kedah tetep ageng ing caos syukur. Emut gesang kita menika peparingipun Gusti. Sampun sak mestinipun kita menika caos syukur. Amin. Semoga kita tutup pepanggihan kita srana kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, awit paduka sampun berkahi dhateng kawula katitik lumantar sabda pangandika paduka. Paduka sampun mulang amrih kawula kebak caos syukur ing sadengah kawontenaning gesang kawula. Kala pasrahaken kawontenipun para adhyusa ing pundhia kemawon ingkang wedal samangke langkung winatesan gegayutan kalian corona menika. Monggo Gusti paduka ingkang berkahi lan ingkang nganti matema para abdi yuswa tansah binerkahan ing kekiyataning raga, binerkahan ing bagas kesarasan, binerkahan wonten ing ayeming manah matemah ing kawontenan ingkang sarwi winates menika. Para adiyuswa tansah tumenga dhateng paduka. Matur nuwun Duh Gusti.
Menawi paduka sampun ugi berkahi lari-lari kawula, berkahi putu-putu kawula ing pundi papan. Sae ingkang makarya, sae ingkang tasih sinau. Monggo paduka ingkang tansah nyruntakaken berkah paduka. Matema lumantar pasinaonipun, lumantar anggenipun makarya, lare lan putu kawula menika tansah winengku lan ugi tansah kanthi dening paduka. Kalau pasrahaken bangsa lan negari kawula, maka Gusti paduka agem pangarsane negari kawula. Matema saged meranata negari kawula kanthi wicaksana. Langkung-langkung gegayutan kalian corona menika, kawula pitados paduka ugi badhe meranata bangsa kawula, negari kawula, rakyat Indonesia, mekaten ugi jagat menika. Matema ing satengahing corona menika kawula wicaksana lan tansah tumenga dhateng paduka. Kalau pasrahaken pepanggihan kawula, kalau pasrahaken pangibadah mirunggan menika wonten asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang ugi sampun maringi berkah dhateng kawula. Namena berkahipun Gusti, siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci tansah makuwon wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Semoga para pasamuan kita tutup pepanggihan kita kanthi ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 187. Puji syukur kunjuk Gusti. Jadilah saya
Tuhan siya